Aja nonton gamelan, aja nonton wayang. Wayang ki haram. Wih, pancen bener yen sampeyan nanggap gamelan niku pancen enek sing ngarani haram bener. Yen ra percaya, gong gedhe niku sing saka prunggu niku mangkletak mesti haram nika. Sami kalian tiyang mirsani wayang, aja nonton wayang mari haram. Brengengeng puji dikir kidung suci miang mantra rahayu. Mijil saking sangya para titah ingkang anglingga murdha asmaning Gusti ingkang Maha Nasa. Mrihwana basuki ingkang lagya mangesti darmaning kabudayan mrih rahayu. Rantak-rantak smeblak sorote Sang Hyang Pratangga Pati ing Brangwetan Hanelai. Ginapit gunung temah tumlawung sorot nglembayung semburat banglir socaning uga rapuh. Narata sunaring Hyang Arpa tinampi siraping pendhapa agung negari Ngastina. Para Pandhawa ingkang nalika den tundhung saking Praja Ngastina samangke wis babat alas. Teteken-tekun satemah katekan pikantuk nugrahaning Gusti ingkang nama nenggih negari Ngendraprasta ya ing negari Ngamarta. Negara ingkang endah panjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi kerta tata lan raharja. Datana mama kalamunta para kawula samya bombong suka marwata suta ngenyam kamulyaning bumi Ngamarta. Hanane mung tentrem tata titi lan rahayu awit kasembuh pangaribawane Sang Nata tetungguling para kadang Brata Pandhawa ingkang jejuluk Sri Puntadewa ya Prabu Yudhistira Ajatasatru Darmaputra ya Risang Dwija Kangka. Ingkang nalika mangke kepareng miyos ing stinggil Binatarata lenggahing dampar denta ingkang pinalipit kencana kahadhep para sentananing praja ingkang regemeng nganti kaya lintang Bima Sekti Hanuwak tutu ing naga nenggih satriya panenggak Pandhawa saking njodi pati kekasih Raden Werkudara ya Arya Sena. Dhateng kantun pasebaning panengah Pandhawa satriya ing Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Raden Permadi. Ing jawi andher pasebaning para nayaka dereng ngantos Sang Nata kepareng medhar pangandika kedadak ebah ingkang maraseba. Katungka praptani Narendra Agung Ndrawati miwah Mandura Sri Bathara Kresna miwah Sri Baladewa. Dhateng kantun sawanira nenggih Panakawan mijil saking Klampis Ireng Kilurah Semar Badranaya Risang Ismaya. Mangkono Prabu Puntadewa kawis tingaken dikun mungsuh nggalih kasuk panata ling kalbu. Daya-daya manembrama rawuhnya para tamu ingkang minggah wonten setinggil Binatarata negari Ngamarta. Mangkono gya ing acara lenggah. Wong ramyaning kang sasangka kumanyar Kurming kuri mangkin tanpa siring. Kalepe kang umat mas lir murubing langit. Sritinon ing pasewakan busana maneka warna. Sebak puspiteng udyana. Miang panjrah sarwa rukma renggeng manik mawa retna. Bro Prabanyosu mirat. Kenyaring tejo liweran lir kilat sisiring dadit. Iwang suksma dililuwih muga paring pepayung pring kayuwananing ingsun satemah babar pepadhanganing jagat Ngamarta. Kawula nuwun sewu Kaka Prabu Ndarawati sarawuh paduka kula ingkang ngrayi minangka sulihipun para kadang Pandhawa ngaturaken pambagi panakrami mawantu-wantu kunjuk wonten ngarsa paduka Jeng Kaka Prabu Ndarawati. Malah dalah ya jagat ya dewa ya bathara inggih Yayi. Sanget anggen kula nampi dening ngantos semanten pakurmatan ingkang paduka paringaken dumateng ingkang raka ing Dwaraka mboten langkung salam taklimipun ingkang raka kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Puntadewa. Kawula nuwun inggih Kaka Prabu Gurawalan anggen kula mundhi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Kaka Prabu Mandura sarawuh paduka kula ngaturaken pasegahan panakrami kunjuk. Walah inggih Yayi. Sanget panampi kula dening ngantos semanten sih kadarman saha pakurmatan ingkang paduka paringaken dumateng ingkang raka ing Mandura. Dasaripun wilujeng niskala niring sambika langgen kula sowan. Salam taklimipun ingkang raka Mandura kunjuk wonten ngarsa kula mundhi mugi andadosaken jimat. Ora keri panjenengamu Kyai Semar Badranaya mara gagi diprayogakne anggenmu pinarak lenggah. Mbegegeg ugeg-ugeg sadulita melae-lae. Ngaturaken panuwun sinuwun Prabu Puntadewa dening mekaten anggendika paring pakurmatan dumateng dapure kula mun Panakawan Semar. Mboten langkung salam taklim kula kunjuk wonten ngarsa paduka sinuwun. Yo yo Kyai Nayantaka ndak tampa tiba sepadha-padha ora liwat diprayogakake anggene pinarak. Matur nuwun pangraos mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Kawula nuwun sewu Kaka Prabu Ndarawati, Kaka Prabu Mandura lan panjenengamu Kyai Semar Badranaya. Awit pangestu paduka lan ugi sinurung cancut gumergutipun para kadang Pandhawa ingkang nalika semanten mbabati Wanamarta satemah pikantuk sih kanugrahaning Gusti ingkang awujud negari kencana ingkang endahipun kados mekaten nenggih negari Ngamarta utawi negari Indraprasta ingkang tetela kagunganipun Pukulun Bathara Indra. Lan saklajengipun awit saking pangestunipun para sepuh sarta sinurung manunggaling tekad saking para kadang miwah para kawula satemah anetepaken kula pun Puntadewa mongko dados ratu wonten negari Indraprasta mriki. Nanging nuwun sewu, saksampunipun kula ngenyam kawibawan jumeneng mongko dados ratu, jebul mboten jumbuh kalian pengangen-angen, mboten cocok kalian panggonta. Karana menggahing kula dados ratu menika awrat sanget tanggal jawabipun tumrap kamulyan sarta kawibawanipun negara lan ugi para kawula Kaka Prabu. Baladalah. Inggih kasinggihan ing dados dawuh paduka Yayi Puntadewa. Menika saestu leres. Langkung-langkung nuwun sewu. Langkung-langkung ing jaman sakmangke. Menawi pimpinan menika tumindake apik dianggep golek pangalembana, ning yen tumindake lepat utawa tumindake kleru, kabeh wong sak negara mesti padha maido. Mila dados ratu mesti sarwa ewuh pekewuh anggenipun anetepaken dumateng tumindak lan pakarti. Karana saperangan tiyang ing jaman samangke mboten gagas perkara bener luput lan apik elek, ning mung bab seneng karo ora seneng. Mung bab seneng karo ora seneng, yen pancen seneng le ngalembana prasasat kaya sundul langit, ning yen mboten seneng mbok apika kaya apa mesti tetep elek. Yen wis ana tembung pokoke niku sing marai judeg, niku sing marai bingung. Pokoke aku seneng iki, liyane iki aku ora seneng. Anggere enten tembung pokoke ngoten niku wis kabeh mesti kalah niku mangke. Niku saestu. Ah. Nuwun sewu kula Semar tak nderek sumelawatur. Pancen menika leres dawuhipun para bendara kuling nembe kemawon kababar. Pancen jaman iki jaman sing angel. Nanging menawi saking pamanggih kula dados ratu utawi dadi pimpinan niku mboten perlu menggalih. Anggone dadi ratu disenengi karo wong akeh apa ora? Entuk pangalembana apa malah dipaido? Niku mboten baku, ning ratu kudu tansah ngandelaken raos ingkang ikhlas lan sabar nampi dumateng kanyatan ingkang baken lambarane tetep tekad ingkang suci, sepi pamrih rame ing gawe, kanthi sakuwate tenaga lan sagaduke pikiran tansah nandur kebecikan ingkang piguna tumrape bebrayan tanpa nggagas pangalembana apa panyedha, ning sedaya mung dipasrahake dumateng wasesane Hyang Agung, merga ya mung pangeran sing wenang biji lan ngoleh-ngolehi dumateng tumindake menungsa. Yen pakem kula tek ngoten to sinuwun. Hanjrah ingkang puspita rum kasliring samirana ambre kemah ripah lo jinawi. Lekas lukita linudeng kidung kadung kadereng kamama. Mangun manah rahayu pacan punjeng tetep badhe kula gegem minangka pepakem anggen kula badhe netepi dumateng darmane ratu. Kejawi saking menika wonten sak bab malih ingkang badhe kula aturaken. Ing ngantos ripalungguhan samangke tansah gumana musik salebeting batos kula. Nuwun sewu. Nalika ratuning para gandharwa ingkang ngratoni negari Indraprasta rumuhun nenggih Sang Jim Yudhistira menika masrahaken kraton Ngamarta dumateng kula. Panjenenganipun nate paring dawuh supados para Pandhawa ngawontenaken syukuran. Para Pandhawa ngawontenaken syukuran kanthi cara nindakaken adat utawi budaya ingkang naminipun sesaji Rajasuya. Sisan damel dinten samangke kula nyuwun dawuh bab pangandikanipun Prabu Yudhistira supados Pandhawa ngawontenaken sesaji Rajasuya menika menggahipun para punden menika kados pundi lan menapa ingkang kedah kula tindakaken. Nuwun sewu Yayi. Ingkang cetha kemawon menika gegayuhan ingkang luhur. Karana inti sarinipun menika bab ngunjukaken raos syukur dumateng purbane Hyang Agung. Karana pangeran sampun kepareng paring dawuh sok sapa menungsa sing gelem nyukuri kanikmatane pangeran yekti bakal ditambah ing reh nikmatipun. Dene sak ngertos kula sesaji Rajasuya menika syukuran ingkang dipun tindakaken dening Narendra Agung. Dene maknanipun kados pundi lan syarat-syaratipun menapa gandeng menika magepokan kalian budaya tartamtu kemawon danyange tanah Jawa ingkang langkung pana babakan menika. Mila saking menika Kyai Semar monggo ndak aturi paring dawuh magepokan kelawan sesaji Rajasuya. Ha inggih, inggih, matur nuwun. Dene kula wong tuwa dipun sepuhaken wonten ing mriki. Nah, ngeten. Kula condhong lan kula rumajang, kula sarujuk, kula nderek nyengkuyung menawi momongan kula Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji Rajasuya. Menika unjuk syukuripun Ratu Agung wonten ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat. Menika adat sesaji Rajasuya menika budaya. Budaya niku angen-angen ingkang ambabar kalian kaendahan lan katentreman. Sampun ngantos dipun tabrakaken kalian agama. Yen agama nika tatanan saking pangeran ingkang tinulis wonten ing Weda Suci minangka tuntunane jiwa tama supaya menungsa pinaringan tentrem lahir batin keslametan donya akhir. Niku agama pun pilah, pun wijang, pun gamblang bedane agama kali budaya. Lah menawi saking pamanggih kula sesaji Rajasuya niki mangke jenengan kedah mujudaken wujudipun sajen. Lah sajen menika sampun ngantos dipun gerba menika nyajeni bangsane lembut, menika nyajeni bangsane demit, menika nyajeni bangsane gendruwo. Mboten ngoten. Mboten enten critane demit kok mangan gedang niku mboten enten critane. Lho, sajen niku napa to? Sajen niku penyajian, penyajian niku napa? Unjuk rasa, unjuk rasane sinten? Inggih unjuk rasane menungsa kalian purbane Hyang Agung kanthi pangucap, kanthi pandonga. Duh Gusti, paduka ing sampun paring kamulyan kanikmatan ingkang arupi sandang tedha. Mila sajen menika wujudipun mesti pala gumandul, pala kasimpar, pala kapendhem, pala wija lan sedaya nugroho dedaran saking pangeran ingkang intisarinipun menungsa ngaturke penuwun kalian Gusti. Mila mboten wonten dosane, mboten enten klentune. Lah, ngapa wong sajen, wong wilujengan utawa wong slamentan nika racake kok mesti ngginakaken wujudipun Nuwun sewu tumpeng, tumpeng nika sega diunduk-unduk dhuwur digawe lincip. Nika ugi wonten karepe, wonten maknanipun. Ngapa kok dhuwur lincip? Tegese sing diesti mung siji, ya kuwi manembah kelawan Gusti ingkang Maha Suci yen tinimbalan sewanci-wanci aja nganti mbalenjani. Niku tumpeng. Wonten malih wong Jawa sing ngarani buceng. Maknane buceng niku napa? Nyebuta sing kenceng. Nyebut kalian sinten? Ya nyebuta karo Gusti ingkang nyipta jagat. Niku buceng, nyebuta sing kenceng. Yen enten buceng tumes niku guyonane mlebune kenceng metune lemes. Ngoten niku lho. Ngoten niku. Paham jenengan, paham ngeten iki. Mlebune kenceng metune le. Sing biasane ngono ki wonge teka. Ngoten niku. Mula aja sok maido karo adat, aja sok maido karo budaya, aja sok ngarani iki musyrik, iki sirik, iki haram. Mergo sing diarani sirik lan musyrik niku mboten gumantung saking tumindak lan wujudipun babab ingkang wadak ingkang ketingal wonten ing mata. Ning menika mapanipun wonten pikiran utawi atinipun ingkang nglakoni. Dadi wong liya mboten saged banjur ngoleh-ngolehi kuwi dosa, kuwi sirik, kuwi musyrik, kuwi haram. Niku mboten saged, mergo sing ngerti ya mung sing nglakoni. Sok-sok ana sing ngarani nuwun sewu, aja nggelar budaya. Budaya niku ora nek gandhinge karo agama, ora dituntunake karo kitab suci. Ning nuwun sewu, nuwun sewu kok iso ngarani ngoten niku dasare napa? Kudu cetha. Aja nonton gamelan, aja nonton wayang. Wayang ki haram. Wih, pancen bener yen sampeyan nanggap gamelan niku pancen enek sing ngarani haram bener. Yen ra percaya, gong gedhe niku sing saka prunggu niku mangkletak mesti haram nika. Sami kalian tiyang mirsani wayang, aja nonton wayang mari haram. Haram lan mboten niku gumantung saking pikirane lan atine sing do nonton. Yen nonton wayang niate gatekke crita, gatekke wejangan, gatekke lakon, mboten wonten harame. Sing marai haram nonton wayang niate ora gatekke crita, ning butuhe mung arep mentelengi sinden. Niku sing marai dosa teng mriku niku. Nah, piyayi mirsani wayang kok neng mburi kelir niku genah yen teng mburi mriko mending gatekke lakon, gatekne crita. Ning anggere enek penonton kok pener neng tengene sinden, semono mbane iki butuh arep nyawang sinden. Wonge teko? Teko wae wong semono kean kok ya. Mila menawi ndika badhe ngawontenaken sesaji Rajasuya mang tindakake syarate enten telu. Nggih. Syarate enten telu, siji kudu disekseni brahmana pitu ingkang mateng semedine, meleng pangestine, gentur tapane. Brahmana pitu kala wau kasuwun ngucapaken kidung suci lan mantra rahayu. Niku syarat sepisan. Syarat ingkang angka kalih kedah dipun pangestoni ratu 100 negara ingkang lega lila nyengkuyung Pandhawa anggenipun syukuran. Ingkang angka 3 nenggih kurban. Mejahi Narendra hambek angkara murka kinarya jangkepe sesaji Rajasuya. Niku syarate enten telu. Bremara rek manguswa umya ngambrang kadi karunaning kaswasih aneng marga mamalatkum risang kanta asrat maja ong leng-leng lalu hangulati surya mangrang sang wayah kumyus hamara wayan Jagat Dewa Bathara jagat mangestungkara. Kyai Semar Badranaya jenggirat rasane atiku sakwuse mirengake sabda tama ingkang magepokan kelawan syarat sarana dumadine sesaji Raja Suya. Perkara syarat ingkang angka 1 dipangestoni Brahmana 7 aku banget condong. Angka 2 disekseni kelawan Narendra 100 negara aku banget rumajang. Nanging syarat ingkang angka 3 kudu ngorbanake Narendra ingkang hambek angkara murka dipateni kinarya jangkepe sesaji. Kuwi cengkah saka batine Puntadewa Kakang Semar. Aku moh ngrasake kamukten kawibawan lan kamulyan nganggo ancik-ancik bangkene wong liya Kakang. Mring mangsut lari mengkalku kudine kang den bawani. Menganing yasuka lila kabar sampun semebar, warta sampun rata bilih Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya. Menawi ngantos kabatalaken iba loke wong akeh, mongko Narendra menika hambekipun kedah bawa leksana mboten saged nglincati sabda ingkang sampun kawedhar. Kejawi saking menika, Yayi, merjaya utawi mejahi dumateng Narendra hambek angkara murka menggahe Kresna menika mboten dosa. Karana nadyanta mejahi Narendra setunggal niki mangke badhe mulyakaken dumateng tiyang kathah. Pramila bab menika kedah dipun penggalih ingkang kanthi wening, Yayi. Barep kakangku kepeksa aku Werkudara sumelwatur. Yen saka pitungku bab syarat sesaji kudu ngorbanake ratu hambek angkara murka kuwi kudu diwujudi. Merga wis akeh conto para sentana praja sing nyolong bondo negara. Nganti dina iki ora mendho parandene malah saya ndodro. Merga pancen hukumane kurang abot lan akeh-akeh mesti direkayasa direkadaya satemah sing nyolong dhuwit negara ora ana kapoke. Ya kanthi paukuman sing abot tanpa pengenteng-enteng, yen perlu dihukum pati kuwi kanggo ngapokake sing menungsa sing wis nerak hukum trajang karo tatanan tanpa beda karo ratu angkara murka. Tanpa beda karo ratu angkara murka sing ngrekasakake wong sak negara kuwi ya kudu dipatrapi hukum pati supaya negara lan kawula bisa mulya wibawa lan bener-bener ngrasake urip sing merdika kang sejati lan tumemen. Mula dina iki aja melu-melu. Dudu sapa-sapa Werkudara sing saguh jangkah ngrampungi ratu hambek angkara murka. Monggo dipun penggalih, dipun rembak kanthi sae. Kula kinten sampun cekap atur kula daya-daya Semar nyuwun pamit sinuwun. Nderekake wilujeng aturke panuwun Kyai Semar. Nggih. Kamaning nata berbudi berbudi balaksana dire berbudi mangkono tanggung kenya parindana lila legawa ing iya palugon laguning lekas lukita linuding idung kadung kadereng hamor mangun manah rahayu haywana tan hagolong kumulung manadukara karenanira mangapus Kawula nuwun sewu amit pasang kalimat tabi tinebena ing tulak manu dumawahing tawan-tuwan. Sinun Prabu Puntadewa kula ingkang sowan wonten ngarsa paduka mboten langkung sembah pangabekti tandha pengaji-aji konjuk sandhap pada paduka Sinun Prabu Darmakusuma. Kawula nuwun inggih sanget anggen kula nampi dawah sami-sami. Monggo dipun prayogaaken anggenipun pinarak Sang Prabu. Wah inggih. Matur nuwun pangraos mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka. Nyuwun pangapunten. Mboten kok nama kami tambuh ning dasare durung weruh. Kalilan kula ngladhi wanuh. Jengandika menika narendra saking pundi lan sinten jejulukipun Sang Prabu? Nggih, dipun tepangaken. Wingking kula menika ratu saking negari Arga Bentar. Saking negari Arga Bentar dene jejuluk kula pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa kasinggihan. Lah lajeng wonten wigatos menapa kepareng rawuh wonten ing setinggil negari Ngamarta. Walah dalah. Blakasuta blakotang terus terang kula nggumun setahun jembleng serendeng ningali wewangunan enggal bangunan anyar negari Ngamarta ingkang endahipun kados mekaten. Dasaripun anggen kula sowan mriki nyarengi anggen paduka badhe ngawontenaken syukuran. Menika elok sanget, menika endah sanget saged dipun wastani bilih negari Ngamarta menika saged nuwun sewu dipun sulapi dene wong sak donya. Amargi wewangunan ingkang asri, kahanan ingkang endah kados mekaten, dasaripun salebetipun syukuran dalu menika ndelalah udane sampun tingkas nggelar wujudipun budaya luhur. Menika sae. Ah, kula suwun saya sae melih langkung prayogi melih anggenipun nggelar budaya mapan wonten sak ngajengipun kraton, mapan wonten ing margi mriki mboten namung peresmian kemawon, ning pendak taun kedah wayangan terus ngeten iki. Menika langkung sae, menika langkung prayogi amargi kula mangertos bilih wong sak Ngamarta niku sing sugih dhewe niku jenengan yen mung nanggap wayang niku upil niku mung. Niku saestu. Nggih. Lajeng wonten malih ing badhe kadhawuhaken. Wonten menapa? Ah, nuwun sewu. Sowan kula wonten setinggil Binatarata negari Ngamarta mriki yektosipun dipun utus dening sesembahan kula Narendra Agung ing Giribajra inggih ing Magadha sinuwun Prabu Jarasandha. Atur weninga sinuwun bilih palungguhan samangke negari Giribajra nembe ketaman pagebluk larang sandang pangan kathah para kawula ingkang nandhang sakit bablas mati. Mboten tumama, mboten tumama wujudipun tamba menapa kemawon satemah para kawula ing Giribajra kathah ingkang sami nandhang kingkin. Lah, manut pangandikanipun Sinuwun Prabu Jarasandha, negari Giribajra saged waluya jati jati temah mulya menawi saged amboyongi wujudipun pustaka jimat Kalimasada. Monggo. Lumaing jagat kurping langit mboten wonten piyayi, mboten wonten ratu ingkang kagungan wujudipun Kalimasada kejawi namung Narendra Agung Ngamarta paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Mila saking menika sowan kula mriki dipun utus dening sesembahan kula Prabu Jarasandha supados nyuwun ngampil wujudipun Kalimasada. Yen pancen kedah nyewa sewane pinten, yen pancen dipun sade regine pinten, badhe kula bayar kenceng mboten utang mboten semaya. Ewadene kok ngantos mboten dipun ampilaken, mboten dipun sewaaken, mboten dipun sade, mboten dipun paringaken. Nuwun sewu, kula sowan mriki sampun dipun paringi purbawasesa menawi Kalimasada mboten paduka paringaken dumateng kula, mboten nganti kenthong subuh kraton mriki badhe rata padha bumi. Agyatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit duh sang reknaning bawana nyosi tukang walang ati ong nyosi tukang walang ati yosi tukang ngenes sing tias ya si tukang kudu garing Kadangipun Kakang Dimas Werkudara tanpa lidah sinambung banyu tinalang mesthine Siadi wis ndungkap apa sing dikersakake dening Prabu Amsa. Mula kang mangkono Yayi Purbawasesa ndak pasrahke marang Dimas Bratasena. Mangan dur lakuning angin ukur agraning arga ong kura gurnita rek kiri-kiri. Ida muntap lir kinetap duka yayah sinipe aja bang mawi wengis netra kocak ngundar andir idep nyomangala cakra praupan brabak branang kaya kembang ora awari yen kasumeta marang seketeng murup dahanane Prabu Hamsa jeng kandika sinten diwanuhake kadang panenggak Pandhawa satriya Jodhi Pati Werkudara kang dadi aranku. Wonten wigatos menapa Raden? Apa bener kepara nyata tekamu rene bakale nuku anane jimat Jamus Kalimasada? Yen pancen dipun sade badhe kula bayar kenceng. Yen pancen kaya mengkono tiwas kebeneran. Yektine sing gawa jimat Kalimasada ki dudu Puntadewa kakangku, ning sing gawa ki Werkudara. Lah lajeng badhe dipun sade pinten? Yen pancen arep ndok tuku malah tiwas kebeneran merga Kalimasada wis pirang-pirang dina tak tawak-tawakake wong rene sing gelem. Dasare ora suwe meneh iki bakale poso aku nganggur. Mula Kalimasada tak dol pisan dina iki. Lah dipun sade pinten? Perkara rega aja dirembug neng kene ning tenana ning tapel wates negara Ngamarta. Ana syarate minangka paseksen ya kuwi wujude wadyabala segelar sepapan komplit sagamane pilihana prajurit ingkang surasekti mandraguna sing digdaya kabeh. Loh, kok nyawisaken wadyabala lan jangkep sagamanipun badhe kagem menapa? Nyekseni anggen kudol tinuku Kalimasada karo dapurmu. Sanesipun menapa syaratipun? Ya mung kuwi wae. Cawisna wadyabala sagamane jangkep. Namung niku ya. Mboten langkung sendika ngestakaken dawuh lajeng kula kepareng nyuwun pamit benjang menapa? Dina iki uga kowe mangkata kowe lunga. Kowe ngenten ana-ana tapel wates negara Ngamarta. Siagakno wadyabalamu mengko genti tapak aku sing bakal nusul. Wah nggih. Yen tetela kados mekaten mboten langkung ngaturaken panuwun. Sedaya para lenggah kaliyan kula nyuwun pamit saking ngarsa paduka. Muga-muga lepaso paramu jembaro kuburmu. Mangkat anggros rosa tumbar lindu katara bumi ngunting lewar ngawur Puntadewa. Tiyang menika menawi kagungan gegayuhan ingkang luhur tartamtu jawata badhe paring colok pepadang. Buktinipun praptanipun Narendra Arga Bentar nenggih pun Hamsa menika mujudaken panuntun trontong pepajar tumrap kasidaning gegayuhan para Pandhawa anggenipun ngupaya Narendra hambek angkara murka. Nuwun sewu, menapa Hamsa menika mangke ingkang badhe kinarya tumbal sesaji Raja Suya Kaka Prabu? Mboten. Nanging ingkang ngutus dumateng Hamsa Narendra Giribajra pun Prabu Jarasandha. Kosik Yayi, kok ndok anggep lamun to Prabu Jarasandha ki Narendra hambek angkara murka kuwi nganggo dasar apa? Kaka Prabu, Prabu Jarasandha menika ngawontenaken sesaji Raja Ludra. Tegesipun din samangke badhe ngunjara Narendra ingkang cacahipun 100 negari badhe dipunaturaken kinarya dedaharanipun Bathara Kala Ludra. Lah, sowanipun Hamsa kala wau yektosipun badhe pados sisik melik gandeng Jarasandha sampun ngunjara Narendra cacah 97 namung kirang 3 ingkang dipun incer kinarya genep mboten wonten sanes kejawi namung Ratu Ngamarta, Ndarawati miwah Ratu Mandura. Iki mau bake aku ya diincer. Inggih, walah dalah tutu karepe dhewe. Nggih, mila saking menika. Werkudara, apa jlidheng kakangku? Sadurunge ngrampungi Jarasandha ngibarate ngrubuhake wit kudu dipaprasi saka pange luwih dhisik. Hamsa kae rampung ana. Ora liwat ngestokake dawuhmu. Kaka Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene paduka kepareng nyengkuyung lair batos tumrap kasidaning panggayuh kula ngawontenaken syukuran. Mugi-mugi panyuwun kula lekasipun para Pandhawa ingkang kados mekaten saged kinarya kaca brenggala utawi patuladan tumraping jagat raya. Iku kok pangaran-aran. Sigra bala kang tumingal acampuh samya medali. Ler tatit wileting kota Dahyang gong mangun cang niti bencang sangaji micil ladinya ngedali wuwus terus surawilaga kaya buta singa pragil. Kaya buta singa wragil. Walah. Reca manik sejati ning alam ingkang timut ing jagat. Togok Tejo Mantri. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Sinuwun Prabu Hamsa. Bilung siap juragan. Ripalungguhan iki aku wis antuk trontong pepadang. Nadyan kondange jare Pandhawa ki wong pinter, Pandhawa wong wasis, Pandhawa ki wong waskita, ning tinemune bareng aku adu arep aku nyatake tenan jebul Pandhawa ki goblok, Pandhawa ki bodho. Dasaripun menapa kok kados mekaten sinuwun? Aku nindakake rekadaya sanggit rungsit. Reka-reka bakal ngampil wujute jimat jamus kalimasada kanthi tembung klonyotan bakal ndak tuku pira regane tak bayar kenceng. Jebule ya bakal didol. Lho, kok badhe disadi? Iya. Ingkang ngasta Kalimasada sinten? Ora ana liya kejaba satriya panenggak Pandhawa, satriya Jodipati sing jenenge Werkudara. Kok wis pindah? Mongko pakeme sak ngertiku sing nggawa Kalimasada iki Sinuwun Prabu Puntadewa ya gak ya? Iya. Kok ngalih nggene Werkudara? Lah nggih. Kuwi kudu dicethake kok saged ngoten niku pripun Sinuwun? Lho pancen kok ya mangkono. Lah lajeng pripun? Lah aku diperintah karo Raden Werkudara supaya mapan ana ing tapel wates negara Ngamarta. Syarate anggene Raden Werkudara maringake Kalimasada, aku diperintah supaya nyawisake wadyabala segelar sepapan sing surasekti mandraguna jangkep sagamane pisan. Piye iki lho? Sampeyan iki janjane arep ngapusi ning tekan kene malah genti kapusan. Kok ngono? Nggih. Saiki yen nyawisake wadyabala segelar sepapan komplit sagamane pisan, yen ora ditantang perang arep ngapa coba? Cara cetha ngoten, he Prabu Hamsa, kowe kena ngrebut jimat jamus Kalimasada ning carane kowe kudu bisa nglangkahi bangkeku. Sampeyan ditantang gelut karo Werkudara. Mau ora nantang ngono, kandha utawa omongane ora ngono kuwi. Merga mriki niki nggene wong alus. Apa-apa mesti ngangge semu, ora kondur gradakan kaya sampeyan ngoten niku. Sampeyan dijak gelut ditantang perang ning sampeyan ora krasa. Lah niki sing bodho Pandhawa napa sampeyan mang oleh-olehi dhewe ngoten niku. Yen pancen Werkudara nantang perkara karo aku, aku ya ora wedi, aku ora gigrik. Yen pancen wani ya kudu dipikir sing dawa. Bunci sampeyan arep perang karo Werkudara niku napa? Werkudara niku kadigdayane sampun kondang mbrebeki jagat. Lah ya ngono ta Kang Tagok? Ya bener. Nun sewu. Aja kok lamake menungsa dewa kemawon ering kalian kaprawirane Werkudara. Duwe pusaka loro, pusaka kodrat karo pusaka wiradat. Kodrat Wujudipun kuku Pancanaka. Kuku niku dawane mung setengah kilan. Ning lamun to nggih perang niku modhot saya dawa, saya dawa, saya atos, saya atos kukunipun. Yen mungsuh ora waspada ora prayitna tibane kuku Pancanaka mesti gletak klebu sampeyan. Yen pusaka Wiradat wujute gada rujak polo. Gedene sepira? Yen diukur ra kena ning mang bayangke yen rujak polo niku didekne ning tengah sawah niku iso nggih ngiyupi sawah 3 hektar niku. Pun yen semonten mang gagas mang pikir piyambak gedene sepira. Aku ora gigrik, aku ora wedi karo Werkudara. Sampeyan wani perang tenan karo Werkudara? Wani ya mung banget. Yen pancen wani kerjasama kalih Mbilung. Kerjasama piye? Sampeyan mang perang kalih Werkudara, kula tak tata-tata gawe bandosa nggih ngusung mayit sampeyan. Lambene lho saestu niku. Sampeyan nantang karo Werkudara, ubur-ubur ikan lele, modar le. Malah ngendon-ngendoni, mboten kok ngendon-ngendoni. Saestu niku sampeyan niku mangke. Jane bener ingkang dados aturipun tikus Mbilung niki. Mila saking menika kedah dipun penggalih kanthi wening. Pinalangan 4 rinantiya medhot. Togok lawan Mbilung, kowe matura marang adhiku Yayi Prabu Dimbaka. Lamun to kapengkok ing Pancabaya aku gedhe-gedhe nganti mati, yen dilangkahi dening Yayi Dimbaka aku bisa urip meneh. Siagakno Prawadya Bala Maisakurda tak serange negara Ngamarta. Hey! Oh, tatalah. Ah. Oh. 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 Ah. Oh, eh, oh, eh, oh. Oh, ah. Oh. Oh. Oh, tatalah. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. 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 Ah. Oh. Eh. Ah. Oh. Wah. Hey. Ah. Oh. Ah. Oh. Oh. Ah. Oh, ah. Oh. Oh. Oh, ah. Hey. Good. Ah. Hey. Wah. Ya. Oh. Ah. Oh. Ah. Hey. Oh. Oh. Ah. Oh. Ah. Ah. Hey. Maju dong. Setane wis metu, awas ati-ati. Aja padha nganti kegawa godane setan. Setane wis metu, awas ati-ati. Aja padha nganti kegawa godane setan. Kanca-kanca, mumpung udane wis terang, ayo ngestokake dawuhe bose kon budal, Cok. Ayo do budal. Wis sesasi ra ning ndi-ndi lho. Ayo do budal ning Hotel Mercure. Karo didongakake dene dongane neng Jakarta dinane jemuah. PT Sukses Jaya semakin berkah barokah. Ke Bali numpak sepur. Bapak Harsono, Ibu Eli sehat dan panjang umur. Ubur-ubur ikan lele. Hotel Mercure selalu jaya le. Ana trantan nggawa cengkeh. Muga-muga sing nonton rejekine akeh. Ana trantan mlaku panas-panas. Sing nonton muga-muga utange ndang lunas. Mangan bolu jerone ireng. Sinden wolu meteng bareng. Ayo budal, Cok. Ayo budal ngestokake dawuhe, Cok. Saanane peri wedok ngguyu kabeh 1 2 3. Saanane peri wedok ngguyu bareng cirulu. Saiki sing ngguyu mung siji peri sing cedhek karo dalange. Cirulu. Kuwi peri apa wedhus? Pang dundung pang. Pang dundung pang. Pang dundung pang. Pang dundung pang. Dundung pang. Pang dundung pang. Pang dundung pang. Awas hati-hati. Dah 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 dah. Kegawa godane setan. Setane wis metu, awas hati-hati. Aja padha nganti kegawa godane setan tan tan tan. Da da da. Acing. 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 Ayo para penonton. Lehmu nonton wayang kok nganti bar tak dongake tambah akeh rejekimu. Ning bar limbukan tik mule tak dongakne ndang rabi neh bojomu. Ayo melu pake, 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 ayo melu pake. Yo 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 yo. Pak, Bapak. Ngopo? Aku melu, Pak. Melu neng endi? Cah cilik urung sunat aneh-aneh ora. Pokoke melu ndelok ayang. Ndelok wayang neng endi? Neng ngarepe Hotel Merkur. Ngopo kok apal karo hotel? Apal mergo kowe senengamu ya check-in karo wong wedok liya ning hotel. Lambemu aja aneh-aneh ngono kuwi ora tau aku. Ning hotel ora tau aku, biasane golek ngirit ning kos-kosan. Kucluk ora. Dalam rangka apa? Hah? Dalam rangka apa? Tasakuran utawa peresmian grand opening Hotel Merkur. Sisan gawe ya kuwi syukuran pelantikan Bapak Wali Kota Madiun Bapak Maidi sehingga Madiun semakin mendunia. Cocok kuwi. Eh? Cocok. Ora cocok. Lho ora cocok. Kudune hajate dhewe-dhewe. Merkur nanggap wayang dhewe, Pak Maidi ya wayangan dhewe. Setuju? Setuju? Setuju wae kari ndelok ae dhewe. Ayo melu Pak E, Ayo melu Pake, Ayo melu Pake, ayo melu Pake. Ya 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 ya. Ya. Nangis sinden kabeh nangis jik ro lu. Apa-apaan itu? Kalau disuruh nangis kok pasti semangat. Karena sinden-sinden tahu setelah ini adalah puasa, semua sinden nggak ada yang tanggapan alias merongos bersama. Apa-apa ini, apa-apa ini, apa-apa ini, apa-apa ini, apa-apa ini, apa-apa ini. Kamu apa tidak tahu tentang kesehatan? Susu itu neng motor apik. Itu 4 sehat 5 sempurna tek ora apik karepmu piye? Oh, susu ki ora apik ning mata, mergo apike ning dodo. Cici aku, cici aku. Oleh-oleh mbiyen ngedol awake ning gudhe karo guyangan ngono kuwi. Padha karo sinden angger disenengi lurah kok gelem tek-tekane ngono kuwi. Nek lek disenengi dalange gelem calone swarga. Anana pace apa dikit-kit nah apa dia apa dikit-kitku apa ciko apa tikut kut kut apa teye nek nduk ana teye apa titete na apa tia apa titeteku apa tito apa tikut kut kut apa teye. Sik saiki jajal karo ngadeg gerakmu ngono ki piye? Aku penasaran, aku ro ning TikTok tok ora trimo aku. Ben gerak apa cek nggih? Ah, yo ken dilo ya ken. Sing seneng ora mung penonton, bapakmu hiburane ya kuwi ngono. Hut. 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 Anana pateye apa titete na apa Merem, tia apa titeteku apa tito apa tikut kut kut apa teye. Anana apa? Ra iso boyokku malah pedhot ngono. Beli buah harus yang halal. Alhamdulillah, wayangan malam ini tidak batal. Alhamdulillah. Sik ngancing cangkeme ra iso mingkem. Wis Jak nyambut gawe angel ya. Mancing neh jangkrik. Namamu siapa? Nama saya Niken Salindri. Kamu seorang dalang ya? Bukan. Aku bukan seorang dalang. Kenapa? Kamu jangan suka sama dalang. Kalau suka sama dalang itu nanti kamu malah hatimu hancur lebur berkeping-keping. Cari yang lain. Pengusaha sukses atau saudagar kaya atau direktur perusahaan yang besar seperti itu. Minim dokter. Dokter yang baik sendiri, yang pinter sendiri itu adalah dokter hewan. Kok bisa? Kok bisa? Iya. Kalau dokter mata pasti pasiennya ditanya, kenapa matanya sakit sudah berapa hari? Kalau dokter dalam memeriksa perut, kenapa perutnya sudah sakit berapa hari? Kok bisa sakit kenapa? Tapi kalau dokter hewan nggak ditanya, langsung cubles blus. Ya memang nggak ada ceritanya hewan bisa ngomong, goblok kamu. Maka dari itu, aku cinta sama kamu. Hah? Aku cinta sama kamu. Aku juga cinta. Tahu artinya mencintai? Tahulah. Artinya mencintai apa? Mencintai adalah tidak hanya kita tidak mensakiti orang yang kita cintai, namun bagaimana keikhlasan hati kita menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Ah, kamu pintar sekali. Mwah, mwah. Ki opo? Lestari.